dina Senin to. Matur Oh, suwun. nek aja dikeke bapakmu ya. Nggih. Bagus, suaranya bagus. Ternyata di sini ada mutiara yang terpendam. Bener, suaranya bagus. Suara di Sengau itu sulit, gitu. Aku kelingan suara Sengau ngene iki. Wah, gaya. Luar biasa. Bagus sekali. Ibu emang asmane Bu Paramita. Bumita. Bumita. Oh, iki mesti Bumita suaranya ya apik ya. Oh, putrane kaya ngene. Makasih ya, Dok. Barangkali satu lagi, Dok. Apa? Sing lagu-lagu kekinian kaya Lestari. Lestari. Oke, Marno nek ngantek ora apik tak yecekno. Iki suarane apik sale. Ayo, Lestari. Ayo, Lestari. Aja dipek iki jek bocah. Lah kok dipek napa sing ngorjen sih, Bro? Alah wis kuwi anu kok. Olah, bubrok to no ya ora payu to no kowe iki. Ah. Ono. Nadanya sudah bener? Seberapa? Rasa tresna kang sejati manggiya lestari. Anidung tembang suci. Nggih, bagus. Anu nggih, digawe kembar musik gitu. Nganggo tak Mas Akin niku nek ngendangi suara anu niki lagu niki dhek semangat banget. Nggih. Ayo Mas. Kayak apa lagune? Lestari dari Mbak Devia. Yuk.